Oke, jumpa lagi bersama saya Wong Ganteng Sakdonyo. Mohon untuk tidak menyebutkan nama dan identitas siapapun dalam percakapan kita kali ini karena percakapan kita akan saya naikkan dalam konten YouTube saya. Ya, Mas. Bagaimana, Mbak? Mas, saya mau nanya ya, Mas. Saya Boleh. Bicara dulu ya. Boleh. Kan gini, Mas, saya ikut majikan satu ini sudah 8 tahun dan ini kontrak kelima ya, Mas, ya. Terus terus kan nenek tinggal di sini, anaknya tinggal di Koswp kan. Kadang saya di sini, kadang saya di sana. Saya sudah tidak komplain. Ya udahlah, kerja sudah ikut nenek lama, udah tak lakoni, pokok saya kuat. Saya selalu ngalah begitu, Mas, yo. Terus kan anaknya nenek ini kan punya gandengan, Mas, yo, wedok podo wedok. Yo, Mas. Oh, Nah, terus mari ngono kuwi, Mas. Perempuan sama perempuan. Ya, Terus? terus mari ngono kuwi, Mas. Kan dulu, Mas, yo, dulu saya pernah bantu itu gandengannya itu sudah hampir 2 tahun lebih, ya kan, Mas. Dia kan ndak duwe pembantu, Mas, yo. Terus? Pembantu niku sudah ngejeng tiga tapi ndak ono sing cocok, Mas. Sebulan keluar, 2 minggu sudah ndak betah. Oke lah, pembantu sudah keluar, saya masuk bantu sampai 2 tahun lebih ya, Mas, ya. Nah, terus ini, Mas, sekarang ya, Mas, kan kakek sudah meninggal ya. Terus kakek sudah meninggal, sedangkan itu si perempuan kan di Amerika belum pulang ya. Terus saya kerja ke rumah anaknya nenek ya, Mas. Di rumahnya nenek, masak di kos WP, di rumahnya nenek di kos WP. Oke lah, saya mikir, Mas, toh itu anaknya nenek. Kan sebenarnya nggak boleh, saya yang ngalah. Oke lah, dengan kerendahan hati saya. Semua kalau ikhlas kan enteng toh, Mas. Yo. Siap, laksanakan. Nah, ya. Terus itu barusan, Mas, anaknya nelpon ke saya. Terus? Bilang gini, Mas, bilang gini, anu, kamu nggak usah ke rumah saya lagi ya, yang seminggu dua kali. Terus aku nanya, kemana? Ke rumah itu, gandengannya itu, Mas. Ya saya nggak mau loh, Mas. Terus, betul. Terus? Saya menolak, Mas. Katanya gini, kamu kamu dikasih uang, walaupun saya dikasih uang, saya nggak mau. Siap. Saya bener-bener nggak mau, Mas. Terus maksa, Mas. Saya ini nggak pernah paksa, nggak pernah ini ke kamu, nggak pernah ini, nggak perlu. Udah ngomel-ngomel. Dalam hati saya, Mas, saya nggak mau pergi ke situ. Walaupun saya dikasih uang, saya tetap nggak mau. Bukannya saya itu nggak mau, saya sudah pergi ke rumahnya anaknya nenek. Karena itu anaknya nenek. Sedangkan yang satu ini kan orang, Mas, saya nggak tahu. Terus saya menolak, Mas. Saya tidak mau. Terus marah dia, Mas. Terus saya sendiri bilang, kalau dia marah, Mas, terus nginterminate saya. Karena saya, dia nyuruh saya kerja di rumahnya itu, di Happy Valley itu. Apa saya keliru nolak nolak itu, Mas? Ya tidak, no. Tidak. Tidak ya, Mas? Ya tidak, tapi sampean Ya, iya. harus bisa buktiin. Ada chattingannya, Mas, Oke, ada lengkap, siap. tak screenshot. Oke, siap. Beres wes. Ya wis, beres, aman. Dulu, Mas, yo, pembantunya pergi sudah tak bantu 2 tahun, hampir 2 tahun setengah. Gini. Oke lah, ngalah aku rendah hati. Nggih, yo nopo? Sampean udah selesai belum ngomongnya? Sudah wis, sampean tak rungokno. Cuman saya minta itu, apakah saya salah kalau nolak suruhan anaknya nenek itu kerja di rumahnya yang pacarnya itu? Itu aja. Ya enggak salah. Jadi supaya dia nggak maksa-maksa ya, si yang tanda tangan kan nenek. Nenek apa anaknya nenek? Iya. Nenek, nenek. Kontrak lima itu nenek semua, Mas. Nenek semua. Nah, di kontrak kerjanya sampean itu kan ada alamat yang harus bisa kerja itu yang tertera di situ gitu loh. Bisa dipahami nggak? Heeh. Nah, Iya, nah, bisa, Mas, paham. Nah, aku ke tempatnya dirimu itu udah ngalah, oke kok saiki aku mbok suruh ke sana gitu. Lah, sampean ngomong. Sakjane maksudmu iku apa? Dikai ati ngrogo jembut dikono ngono ae. Karena sekali sekali lagi sampean kan sama nenek. Kalau sama dia ngomong keras juga nggak ada masalah menurut saya. Karena kalau Saya orang nggak pernah ngelawan, Mas. Nah, nggak, makanya saya kasih tahu, saya kasih tahu. Sampean boleh dengan cara sampean manut, aman, wis meneng-meneng, gak rame pokoknya gak gelem, boleh. Heeh, karena orang Hongkong iku nek gak ditutuk ndase ora krasa. Bisa dipahami nggak? Iya. Nah, Bisa, Mas, bisa. Nah, jadi supaya sampean ndak merasa terbebani, supaya sampean ndak merasa aku kok koyok ngene-ngene amat, ya mau nggak mau diomongin. Orang Hongkong itu kalau nggak ditentang, kalau nggak dibalesi omongan, gladrah nang dindi. Sembarang barang dieret-eret kan kayak gitu tuh. Iya. Barang-barang gak bener ae dikongkon awake dhewe. Bisa. Jadi kesimpulannya saya nolak itu nggak masalah, bukan salah saya ya Mas. Ya persoalannya itu bukan menolak saja. Persoalannya dia mengintimidasi. Dia marah-marah. Iya, ah, dia ngintimidasi, dia marah-marah. Itu yang bikin sampean stres kan? Iya, sudah tak ikutin kontrak 5 loh Mas. Aku selalu ngalah. Kasih tahu. Kasih tahu Mbak. Kasih tahu Mbak. Sudah Mas, sudah tak kasih tahu ini, sudah ini. Aku nggak mau Nek, aku walaupun dikasih uang saya nggak mau Nek. Tetap walaupun anakmu nginter minit saya Nek, pokoknya satu Nek, aku nggak mukul kamu, aku nggak nyuri uang kamu, aku nggak kriminal. Sik sebentar. Iya Mas. Wong sing tanda tangan nenek, ngapain dia nginterminit? Enggak semua anak sing interminit kuwi. Duh, sing tanda tangan kan nenek. Iya. Iya, berarti terserah nenek loh. Apa kok sampean bingung karo anake? Ya engko lek make jenenge make mbok menawa mbelani anake Mas. Ya gak apa-apa, berarti sudah selesai. Sampean ngene lho, sampean rungono aku ngomong, rungono aku ngomong sebentar. Iya. Iya, Mas. Sampean sudah 4 kontrak. Nginterminate sampean ya. 4 kontrak. Nginterminate sampean itu long service loh. Oh. Paham enggak? Iya, Mas. Makane ngeyel lho. Makane ngeyel lho ben diinterminate oleh long service. Lumayan. Nanti sampean bisa bantu kan Mas? Bantu apa? Yo lek sama aku diterminit ngono ku lek majikan ki gak ngeki aku koyo ngono kuwi sampean iso bantu ora? Loh, kan ada peraturannya. Kalau majikan ada, lebih dari 5 tahun mempekerjakan sampean dan dia tidak membutuhkan sampean lagi, itu artinya kan nginterminate. Oh. Makanya membutuhkan tidak membutuhkan itu terminit ya Mas, ya, berarti kuwi. Enggak, yang kalau dia yang tidak membutuhkan itu interminate. Kalau sampean sing gak mau di situ break. Lah kalau sampean yang gak mau itu sampean gak dapat. Oh iya iya iya. Tapi kalau mereka yang gak mau ambek sampean terus sampean disuruh pergi one man notice, sampean dapat long service. Kalau nggak dapat kita bawa sidang ke labor. Iya, oh, Mas. Intinya kalah menang sampai niku panggah menang, ngeyelo mangane. Lah iya Mas, aku ngene tak kei dhuwit, aku moh, aku ngono. Ngeyelo pokoknya. Pasrah Mas. Iya perkara diterminit ya wis pasrah lah, aku wis pasrah. Oleh dhuwit kok dipaksa. Wong diinterminit oleh dhuwit. Tak kancane nang labor. Oh, tenang Mas, maju Mas. Wis, maju, ayo Mas. Gaspol, aku seneng nek karo ngene iki. Mas, kan iki kan aku gak salah Mas. Dek iku kan aku kerja di tempat liya Mas. Wis tak bantu 2,5 tahun lho Mas. Ora apa-apa ya wis. Allah. Oh, orang urus salah apa enggak. Begitu sampean diinterminate, lapor ke labor, kita dapat long service. Lumayan. Mas, penting kan tuku omah neh sampean. Kan satu yo Mas yo, aku gak kriminal, gak curi uang, gak mbae wis wis Mas. Wis tuku omah apa tuku bojo? Gak tuku apa-apa, wis rondo, wis menengo dhisik iki ngurusi mak lampir iki yo. Iku Mas ngene Mas, kok iso yo Mas? Iki anake mbae yo Mas, jare omahku ora usah diberseni, kowe nang omahe kono ae. Kok iso mengorbankan omahe dhewe demi pacare kuwi Mas? Kan heran Mas. Sik, nek sampean nggak ngajak bahas tentang iku, aku iso mbok jak bahas, tapi itu gibah. Sekarang aku bilang, kalau orang sudah jatuh cinta, walaupun jenisnya berbeda, ya kan? Iya, Mas. Walaupun jenisnya sama, ya wis ngene iku. Sampean aku nggak usah cerita ya, nggak usah cerita. Iya, ora usah. Delok koncone ngene lho, ngene lho, rungono sik, rungono. Iya, pertanyaane sampean tadi kan kok sampai mengorbankan, sampean ngerti nggak? Konco-koncone dhewe sing koyok ngono. Nek belanjakno sembarang kalir piye? Kan ngeri to. Tenan. Nah, ya wis iku jawabane. Iya. Bisa dipahami? Bisa, Mas. Pokoknya yo Mas yo, aku nolak ndak salah, yo Mas. Iki wis buktine sampean yo wis. Iki mau wis ngeroweng-ngeroweng Mas, nulis Mas. Aku iki anu, I respect you, I respect you. Wis, aku wis ndak jare ngene. Engko iki lho awakmu kerja kono iki dibayar, uangnya dikekno makku, engko dikekno nang kamu. Aku ngomong, "Maaf, I'm sorry, I say no." Wis. Sip. I'm sorry, I'm say no. Saya kerja di rumah ibumu. Aku nang omahmu karena kowe anake mbahku. Lah iki dudu sapa-sapa. Pembantu ni Filipinmu. 2 minggu seminggu ae wis minggat kabeh. Oke. Lah ono pembantune ndak ndak seneng, Mas. Di ndak ono betah, ndak ono pembantune aku tok sing digusra-gusra. Mas, Mas, sudah ikut sampai kontrak 5, Mas. Kurang sabar ya opo aku, Mas. Bayaran pancet 4 6 30, Mas. Kontrak kelima 4 7 30, Mas. Siap. Nerimo aku, Mas. Siap. Kontrak 5. Yo ngeyel, saiki gak oleh nrimo, saiki ngeyel ben di-terminate. Lah, Nek di-terminate long iya, wis, service aku wis- cair. Wis cocok pokoknya sampean bantu lo, Mas. Iya lah. Perang wis, Mas. Wong Perang. mosok sampai 8 tahun ora dikek apa-apa blas. Perang, Gaji, perang Mas. lebor. Siap-siapkan semuanya itu ya. Bukti-bukti bisa di-print. Iki heeh, iki engko lek anake meksa-meksa aku panggah no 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 wis no ya wis no ya, Mas, yo. Yo Ora salah aku yo, Mas. Yo. Lah Oke, perlu saiki Mas, gak usah pokoknya- ngresiki, gak usah ngresiki omahe anake, ngresiki omahe mboke tok ae wong Lah kok bayaran. ngomong ngene, Mas. Aku lho ndak ngongkon kerja omah telu, jare aku lho ngongkon kerja omah loro, omahku ndak usah berseni, awakmu kesana oh, ke rumah ke Happy Valley, bantu dia, rumahku ndak usah berseni, jare ngono. No Ndak menyuruh way. kerja rumah tiga. No way. Jare ngono ndak free, kamu kerja dek kono. Aku ngomong no, no madam, no madam, aku ngono. No madam, no way, no Apa way. wis. Nah, ayo ngomong parteman lho akeh, Mas. Lah Yo. kok golek aku padha-padha bayar. Ah, kowe nek golek tak wehi arek parteman. Ngono lho. Oh, tak golekno nang aku. Iya, sip. Mas Mantap. ngerti ra, Mas? Lek e parteman ku jam-jaman, Mas. Lah aku ku lho, Mas, yo sebulan lho dikek mek 500. Ngono kuwi lho, Mas, seminggu ping loro ping telu, Mas. Mulai jam 12 sampai jam 7 bengi, Mas, jam 8 kadang. No. Sampai aku kena asam urat, Mas. No. Biyen kae, Pokoke wis saiki mlaku. sekalian omahe anake barang moh ngono wis. Moh aku. Iya wis, Bayaran oh, gak ono sepiro, buktine wis moh. Mas iki. Wis gas. Iya, pol. bayaran ndak sepiro. Moh wis, pokoke moh wis. Siap, menang. Intinya aku Menang. wis takon nang sampean ya, Mas, iki. Heeh. Wis tak rekam, garek munggah nang konten ae. Beres. Oh, maksudnya iki aku wis ono edukasine lho, Mas, ngerti jalur-jalure ngono lho, Mas. Engko lek Yo, memburine ono apa-apa, aku iki wis wis ono pegangane ngene. Yo, Dadi aku iki eh. salah apa bener ngono, Mas. Bener, gaspol. Bener pol, wis Lah, gak nek salahe menang. 8 tahun iki wis mlaku kontrak limo sik disio-sio Siap. karo bosku. Gak pernah aku komplain apa-apa, Mas. Wis. Tambah gaji aku ndak tau jaluk. Wis. Tambahi monggo ra tambahi monggo. Kok Wis. malah didek-idek kayak. Oh iya, njok keplak ndase. Oke? Aman? Iya, ora bersyukur duwe pembantu meneng-meneng ini. Oke, Dicoba, golek eh. liyane, liyane jek wakeh, rasa bingung. Udah, Oke. sok mau dipecat, aku golek majikan nemu apa ora, Mas? Nakeh sak bajek majikan sak eret-eret. Mulai sik ngecas-ngecas karo bojone, kangen Apa sing anake. ada dicas? Rondo, ora Nah, duwe, yo. ora ono sing dicas-cas dan duwe manuk emprit. Yo engko ambek bapakku akan kena bapakku. Kan sampean Tawan lah dijak ngomong serius juga jago yo. kan sampean wis tuwek. Lho lho yo ben ora sepaneng sampean ket mangken Petang emosi. puluh telu iki, Mas. Oh, jos. Malah jos bapakku oleh vitamin. Lah. Nek sampean Tadi gelem. kenalan apa? Sing nom-nom sing glowing ndak lemu wis tuwa. Lah yo karo bapakku ae. Oke. Mas, dadi lek intine aku iki ngelawan ndak masalah lho, Mas. Oh, nek iso nglawano ae malahan. Si, tak menang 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 ae tenanan. Tak menang aku tak golek majikan ngono. Aku takon nang agenku, Mas. Ora dianggepi. Enggak apa-apa ya. Iya iya soalnya sampean nanti long service ya. Aku tak golek agen sing lek ono masalah bantu ngono lho, Mas. Ya Allah nelongso itu tenan. Ini saiki ngene lho. Eh, kontrak nang agen kono. Tak Takoni kandhani. nang Mas Andro. Nah, saiki tak kandhani. Sampean ora dadi agenku lek sampean telepon tak angkat. Piye? Kurang piye aku Mas dadi lah wong? makane iku, Mas. Kurang piye dadi wong? Anake wong-wong anake ejen-ejen sakmono mbeyane aku ora ngerti nelpon aku ya tak angkat, takon ya tak sauri. Weh piye kurang piye? Aku aku Terus apa? Beri sampean wis ngerti. Makane Mas. aku apa njaluk duit ke kalian kan ora, aku njaluk duit nang YouTube kan gitu. Mbok yo ngene lho, Mas, mbok yo lek ono masalah iki didemi anake titik ngono lho, Mas. Yo anu lah, Mbak, ngono ndak ono lho, Mas. Ya Karo wis WA lho, wis. dawa ngono ku lho, Mas. Ora usah arep-arep ndok blorok ngendok. Oh, mereka ora gelem ngurusi sing liyane ngurusi akeh. Di telepon aku ndak diangkat ya, Mas, tak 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 telepon. Makanya Oh, aku langsung wis. telepon sampean kebingungan nih, Mas. Heeh, nelpon aku langsung diangkat ya. Oh, untungnya ono sampean karo Miss Yuni, Mas. Setidaknya kita itu ono pemasukan ngono lho, Mas. Seumpama ngene terus memburine ya apa lah. Kan dari YouTube sampean ngono Mas, sebelum melakukan sesuatu harus mikir ke belakang sih. Wah, asli pinter sampean wis ndelok kabeh gitu. Sampean selalu mengucapkan iku wis aku ndak tahu wis. Pokoke ucapane sampean selalu lek mbake nginter mbake lek ngebrik ngono kuwi, Mbak sampean harus mikir memburine ya apa ngene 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 lah. Iki makane iki. Mantap, mantap. Masuk, Pak Eko. Masuk ulangane sampean Mas. Tenanan. Wis, pokoke nek apa-apa telepon. Wis ngene ya. Iya. Apa meneh? Heeh, Mas. Cukup. Matur nuwun wis ngene. Pokoke lek ono apa-apa tak telepon iki, Mas. Gaspol, siap standby monitor. Terima kasih. Assalamualaikum. Ye, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa ya, aku seneng ini semangat. Dan bener-bener kata-katanya itu nek arepe ngebreak apa-apa pikir mburine melakukan sebuah tindakan iki asli nonton full teman-teman. Terima kasih ya sekali lagi buat teman-teman semuanya. Saya sangat terima kasih. Kalau apa yang saya lakukan ternyata membuat teman-teman merasa jauh lebih kuat, jauh lebih nyaman, jauh lebih dari sebelumnya. Sekali lagi, saya manusia biasa yang juga syarat akan kesalahan, juga pernah ngelakuin salah, pernah juga menyakiti. Saya mengucapkan mohon maaf apapun itu ceritanya, baik salah dan yang saya sengaja ataupun tidak. Intinya terima kasih buat kalian semua yang selalu nonton saya. Kita tetap semangat, kita bersama-sama saling mendukung satu sama lain, berempati, dan sekali lagi keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.